Ya Allah, kita lama ya Mas Wahid nggak ketemu ya Mas. Cokeknya Indonesia malam hari ini bareng-bareng Mutiara Laras bukan pimpinan dari mahasiswa Polexus Mutiara Laras Jose. Ya karepmu ora pamit ya karepmu wong ayu pamujanku ati susah emong kangen Mbak Ayu Masa-masa
keri. Dompetnya keri. Dompetnya keri. Tapi biasanya ki lek mesake ping loro Ah, iki di. aku wis hafal, aku wis hafal. Dompetnya keri to, Mas? Dompetnya keri. Madebus sak pupuh GWL. Oh, kalau sak pupuh pas tebus sak pupuh. Gak orang liya. Wes. Aja Di aji bisa sumati otone sisimu. dongengnya Indonesia yang punya Karanganyar Tentram masih terspesial untuk keluarga besar Bapak Darmanto sekalian Ibu. Malam hari ini hadirnya Mutiara Lala Sampur Sari saran kontak-kontak Dinasti Audio. Ayo sing tak tresnani dina wengi wong tak ipi-ipi aku ora bisa lali omong sliramu papujan ning ati Tamu sari apa yang ini kok kondi? Lah iya iki kok ngendi lho Mas? Kok ngendi kira-kira? Jadi pengen nanggap Ya kan? wis sesuk iya. Apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa kesah hatiku kerana Gera minggir tabrak. Gusti kula nyuwun ngapura. Spesial Bang Berontokan di mana aja? Wong ayu sing tak tresnani rino wengi wong tak ipi-ipi anjeh aku tak mung sliramu papujan ning ati Natan sepi
apik iki jane sone apa Yo kabeh apik, sone yo apik, kibote yo apik. Kabeh. Sesuk Amin. tanggap dhewe yo, Siap. sunat maneh. kan ngarep kan maku mantu. ning apa sirahmu tega